Yo kelebu wayang beber, wayang golek, wayang tengul, wayang klitik, wayang timplong, semua jenis wayang. Kuwi entuk ya kuwi penghargaan karya agung budaya dunia. Oh ngono. Ayo. Tahun 2003, heeh. Lah kang kaya mangkono kuwi dengan didasari oleh itu Kampus Institut Seni Indonesia Surakarta ya ngadani Hari Wayang Dunia. Jadi sebelum tahun 2018, sebelum Bapak Insinyur Haji Joko Widodo memutuskan melalui kepresnya ya kuwi tentang Hari Wayang Nasional 2018 kuwi aku wis eling. Kuwi kampusku kono isi Surakarta wis ngadani Hari Wayang Dunia. Oh ngono. Ayo. Jadi jane ora ana masalah, no problem antara Hari Wayang Dunia atau Hari Wayang Nasional, wis padha wae. Ning yen aku nyuwun pirsa karo dosen-dosen ingkang berkompeten wonten isi Surakarta, lebih bijaknya, lebih wicaksanane, kepiye? Hari Wayang Dunia kuwi menyongsong gitu, menyambut Hari Wayang Nasional. Mergo sing didok kuwi 7 November. Jane bukan masalah tanggale ora. Ning bulan November pada intinya adalah bulannya wayang. Wah, luar biasa. Mula cocok kawan Partai Nasdem yang selalu menguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa khususnya wayang kulit. Ayo. Luar biasa. Heeh. Nguri-nguri karo ngurip-ngurip ki beda. Bedane ning endi Dik Petruk? Bedane nek nguri-nguri ki nggur seneng, ngono. Nggur seneng penikmat wayang, penggemar wayang. Ning ngurip-ngurip kuwi gelem melu tumandang gawe nanggap, melu nguripi para pelaku seni. Oh ngono. Ayo. Wah, iya Mas. Matur nuwun aja lali Mas Dik Petruk. Marang sedaya ingkang sampun rawuh undangan wau sonten. Ugi Bapak Ketua Nasdem Nganjuk, ugi kula ngaturaken panuwun Pak. Ayo. Mau sing saka Kediri, sing saka Kediri Bapak Antok jare janjeni uga Nasdem Kediri arep wayangan. Wah, luar biasa. Ayo. Muga-muga bisa kaleksanan. Hebat. Luar biasa. Yo silingi gending-gending. Muga ngaturake panuwun Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara sing wis ngewer-ngewer radine. Wah. Tidak ada kata yang pantas saya ucapkan kecuali hanya mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Wis maringi rezeki Kak Ratna, ayo. Wis pokoke kabeh sing ora bisa disebutke siji mbaka siji. Mau barang Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri, mau wis munggah ning season limbukan wis gayeng-gayengan. Lah iya. Wah, luar biasa. Iki Dik Niken Salindri sih kepareng lenggah. Wilujeng enjing Dik Niken Salindri. Cek. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih. Niki wonten permintaan, malah kepara permintaane sebelum wayangan dimulai ya toh niku pun anu nyawer cara istilahnya. Kutut manggung. Nggih. Lah nggih. Niki niku lagu alit kula napa? Terakhir kula nyanyi niki kelas 3 SD. Bayo. Terakhir nih. Jenengan bayang nih lho pun supe. Oh. Ya disaline apa ndak apa-apa pun. Mboten niki mawon. Oh, kutut manggung saja. Nggih. Kula nggih kangen kok soalé. Nggih. Nggih nyuwun sewu mengki lek wonten klentune ampun ditukani. Oh, ora apa-apa. Wong mangan wae nganggo kecer kok. Pelop barang ya, Pak? Nggih. Enggak. Sing
Kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Ipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore. Yuk. Sore. Yalah bapak ketot mangga. Jaluk ngombe. Ram-ramaku dewe.
Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Santai, alon-alon, dirilekskan. Sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streaminge. Nggih. Lanjut. Mas Bambang nengke pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Bapak
Bredeg ya iso isih lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg lemas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. Mengke meleh. Iya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nggih Mas. Sangkit garap lakon nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Wah. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Dah aku nek nyeluk piye ya? Ya seng. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong Mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam, pelok, slindro, barang mangga. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Ya. Kiri kanan angkatari joret isine bumi
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk. Anakku sing ndak tresnani, anakku sing setinik-tinik limbuk, piye yung nimbali marang aku? Leren sawetara ya nduk ngono mak. Ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca. Iya, tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Oh, ngono. Iya. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya, kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Ya Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh ngono ya mak. Oh iya. Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh ngono. Ya. Mokal tanpa nikmating pangeran, ya. Awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh ngono. Ya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung iki janjane acarane apa? Ngene ya nok, piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem sing kepira? Yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh ngono. 11 tahun. Partai Nasdem. Luar biasa. 11 tahun iki angkane 1 karo 1. Dijumplah loro. Loro ki apa mengku werdi? Loro ki sesuai dengan hashtagnya. Apa kuwi? Hashtag iki loro. Ya kuwi 1 yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah iya. Wah ngono ya. Wah luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang. Mau ana sing kandha, ana sing paring dawuh bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke 11 tahun. Acarane wayangan. Lah iya. Jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan wayang iki budaya sing hampir punah, sing wis dimohi karo para kalangan muda. Lah iya, sing wis ora menggemari wayang dawuhe mau ngono. Nanging yen miturut aku tiba kosok balen no. Oh ngono. Dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima. Sebab semakin kesini yaitu wayang tak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh ngono. Buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk. Ya kuwi wayang yang diarani hampir punah kuwi dijawab oleh Partai Nasdem. Dijawab langsung oleh Partai Nasdem. Dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Yo nanggap wayang, ngono. Oh, nanggap wayang. Iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan, khususnya wayang kulit. Oh, ngono ya, Mak. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke 11 tahun, iki
ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong. Miturute Biyung iki wis mbuktekake 3 perkara kok nok 3 perkara. Heeh. 3 perkara kuwi mau apa wae. Sing angka 1 ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Oh ngono. Tresno marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Oh ngono. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane. Termasuk budayane. Oh ngono. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Oh ngono ya Mak. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Oh ngono. Wali Songo apa meneh wis terkenal 4 kiblat 5 pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Oh ngono Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang ki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayan sing mengakar rumput. Oh ngono. Diterima di semua kalangan. Oh ngono. Kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes betul. Oh ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Oh ngono ya Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh. Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, kuwi dari kalangan pemuda. Oh ngono isih nom-nom, isih seger-seger. Lah ya, mula ki dijumbuhke. Lah ya disumbutke, nanggap wayang gelar kelir gantung gong, dalange ya isih nom. Oh ngono. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Oh ngono. Tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Ya luar biasa mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ayo aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Oh ngono. Kanggo sapa wae, kanggo ya kuwi sing baku kang angka 1 ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Oh ngono. Sing wis ndak anggap kaya Kang Masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Oh iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah iya, sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh mergo ana halangan. Lah ya, angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim Kak Misbah. Oh ya,
Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif. Oh, legislatif Kak Yogi Dirgantara mau. Wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe jagongan karo awake dhewe. Iya. Dandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Uga kepareng rawuh. Iya. Wah luar biasa. Disumbutke disumbutke. Matur nuwun tanpa upama ya no awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk ini. Oh ngono. Yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh ngono. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara. Yen aku lewat budaya, awake dhewe berjuangi lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh ngono. Mau sore uga ana donor darah. Oh ngono. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Oh ngono. Ya mau wis diadani. Luar biasa. Wah hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya. Lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh ngono mak. Luar biasa yo didongake ya nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun ya Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya selangkah lebih maju, dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif, DPW Partai, Ketua DPD Partai Nasdem, sing paling dawuh pangandikan mau sore, harapannya muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh ngono. Amin amin ya robbal alamin. Ya dilaras pelok digriming Mbah ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing ndak anti